kita menjajal Pizza Hut. Wow, wow, wow. Iki lho, kayak sing pizza kalau lho. Sing nang anu kae yo. Mozzarella. Ya. Kejune. Tin, nek mana ambek gitu? Ya, ambek apa iki? Sik kira-kira Sing ndi? peso. Peso. Peso mbek kartu. Iya. Lah kok tak menak wis kesuwen. Tutul. Ya penasaran wong iki yo an. Ya Allah. Oh, anaknya. Aja iki. Aja. Ora dek nganggo peso wis langsung dumuk tangan ae. Yo, buat sisa-sisan. Kita makannya ini ya. Jarang ini. Cemplung lo. Iki perak saus ya. Lah ngono arepe lho yo nek peso wisan. Masih saus ya. Ya mesti jan rusak sing misahi lho sapa. Jiwa puro metune. Sakno. Tapi Rafael gak seneng ini tuh. Ora seneng 10.000. Mama gak cocok. Blenger. Nek kejune nek ya anune apa? Iki lho kejune iki nek. Mozzarella. Kental itu. Daging. Ini panganane wong gede-gede iki. Ilate dhewe dikek manen iki yo. Lah nek soto ki sampean cek nganu yo. Lah aku dhisik nang pizzanan yo alah. Mangan sitok wis. Iku sotone nomor. Akeh cengkae. Cengkae walah ndulak. Enak banget. Tapi mae doyan. Nek mae bab keju ki seneng. Diulet saus. Ya manis ngene iki pisang tong ya. Ya Allah, Gusti kok mangan enak ki mau hari apa ki mau? Hari Matur Kartini. nuwun ya Le ya. Hari Kartini. Heeh. Jadi Mas Dimas ki hari Kartini ki Mbok itu spesial. lah iya gak terima mbak Eda. Babune lho. Lah Babu. Melok aku kan. Gen mak mangan enak ya. Cacang iki kok katut. Bagus. Apa ngapang? Di lagi ya seneng keju. Beda iki ketoke. Karo sing dhisik beda ketoke iki. Ini. Nah, Aku harus dipan-pan dhewe kok, Kat. Kenapa apa? Heeh. Wis pantakan tane dhewe. Kok cek kluthik aja. Golek iki wae. Pak entek ya. Entek. Ya endoke gak dipangan e. Sik kok. Sama ini sih coba. Aku ketoke kok gak Kok iku nganu ya. nek keju ki aku gak anu sing nok-nok tenanan iki gak patek ngono. Aku seneng tapi kok. Iya enak.
Kita ingin. Saya nek saus kok. Doyan iki ketoke kowe. Iya. Jamur Menjeng itu mbak. Ndak ya, Tim. enak ibu kok yo. Ora atos kok. Gak amur, ora gak. Betul mbak. Gak ada enak kok. Wah, atos sih mbak. Dhisik iki nasi tak wis merem-merem. Lemur. Anak jamure enak. Ya. Ada enak ya. Cek mending sih. Gak watos tenanan. Itu rasa anaknya iki lho, Mak, gak sepiro. Ya nek mak sing kono pojok kono. Alah, malah nemen-nemen. Apa lemah ya Allah. Apa lemah? Gelem aku mak. Aku gelem mak. Oh, delok nyur-nyur. Jadi gelem aku. Ya surga. Jangkrik nang. Gak iman gak pae. Ndok kok delok. Pentak kabeh. Iya. Kudu mentak. Ya Ya surga. aku koyo wong kota. Heeh. Kuwi doyan nang Kamera. sik to. Heeh. Kan ada tertarung. Piye? Oh, setengah mateng. Enak mak. Ya senengane cah kuwi. Ya Allah, ya kowe. Lah kowe cah cilik kok panganan endok kaya ngono. Kowe urung endok gandeng. Ayo kowe. Tangane gembur-gembur. Mang yo wis gembur-gembur. Mas Royo. Nek goreng ndok ora mateng. Wis nek kene iki. Dok wis mateng ya lho. Senengan gila aku lho. Niku request Pak. Oh request. Standar menu ning ngoten. Oh. Misale nyuwun bikin sambal mateng atau nyuwun didamel ke mateng atau saged. Mateng sih seneng gila iki. Entekno. Nggih, ngoten. DS. Itu kok kata kene yo. Ya enek ngene iki ya nan si aku cemburu. Buruk jeblok meregane larang. Tambel. Kok Mas Mas kok nambah? sedotan. Mas kira sedotan. Kok sedotan? Mangkok. Sendok. Iki. Ke gelas mbak. Kayak gelas. Yo. Aja ngurusin marek-marek wis. Heeh. Wis mau digelek aja ki rusak iki lho, rusak kena iki. Ora usah rusak marek. Wis dituku. Kok ya enek gondonge piring nggih. Sendok. Lah ya sendok sing resik ngono lho. Kono. Gondonge piring ya. Kesopan bebek rasa. Itu nek sing jopo iki wis dibayar ora oleh. Iya ayo. Semua enak loh kok. Sik. Ambil udah ambil ya. Tak mau itu aja. Sampun. Sampun. Iki wis barang. Wis ora nek apa-apane mbok kon mangan opo lah dodol. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, yen. Doyan iki ya. Enak. Ambek sing ngene. Ini siapa? Iya. Nang ngene. Ambek ngene putih ketok enak putih. Jelek enak putih murah meriah murah. Kok patangnya. Iki terus. Contohnya 75. Nah, ini kok diresik dikelati, jut kelati. Apa pun cendaya lari. Pokok. Nah, Mas Arifin. Matur Mas Arifin. Mas Arifin. Iya, Mas. Pokoknya nek mak nandian ya kok pinten yo. Terima kasih nek. Terima kasih, Nak. Gratis gitu. Enak iki lho, Mas. Ambek banyu yo. Oh, kapek ngombe es. Untung loro, Bu. Untung loro. Ada ke hotel ya untuk kembang.
karo telo. Iya. Dia ada gaduh-gaduh. Gaduh-gaduh kok. Sambil tak cerit. Enak guys. Berarti ki gak rugi ngono mak ya sedengane mak ya. Coba cepak ngono orang. Ngono yo. Apa kan cacahe wong loro ya. Wong ning kene ya. Pinter kok. Sing penting urusan ku ya yo. Bener wis kadung bayar kok ya mrene. Akhirnya terok. Kadung bayar. Enak jagungnya yo. Enggak kok mantes kok. Alhamdulillah. Ya Allah. Kita Dadake. Ya. Wong kena amandu. Oh. Ya jadi kasih guys. Hati. Iya. Ini ki enak sing ngene iki timbang kelegen. Andar iki. Jadi cek. Asepku ya. Jadi rasa tape, jagung, terus yang terpenting itu biasanya nih apa? Cendol, dawet, cendol dawet. Pandane yo wangi yo. Lutak-lutuk kalah sikit wah. Santannya Entar. kosong. Kanggo kulit gini kurang. Aku wis pas ngene iki mak aja legi-legi. Yo, enak ini yo. Kopi malah ngelak. Nah, aku kurang lagi. Mas kene. Wih. Ini jatai juga. Kakek semua. Lah Lah yo jatahe dipangan kene. Aku nak lorong ambek iki tak anak no. Anu niku mandel itu kan ambene tak kon Nanas jane mak ya. nanas ora Dia ra doyan nanas kok. Wah, aku muping nanas iki yang dipangan iki. Semua mak gak doyan. Tak sodri. Jos. Ini sego goreng cocok. Ini cocok. Aku sih mie goreng Ini ya cocok. Dila. Ndok. Gak roh. Ndok. Ndok Itu Ndok ayam apa daging deh gak anu. gak suka deh. Ini diaduk dagingnya. 2 porsi berarti Mbak Leni. Aku tak pangan cerot mentah amis. Full tebal-tebal kok. Aduh. Gaduh. Lho, wis ketok nek setengah mateng tek mae tugel e. Anggit nek gak amis ji ngono maksudku. Kok tetep amis ngono. Amisnya sih gak mau aku. Hari ini pinter nek mbok sing batu kok kerja. Nek aku seneng sate kok sate. Iya, aku kan ya seneng mie. Nama saya ini pinter. Sudah itu kok gaduh-gaduh. Ndoke mentah. Pinter. Gila kayak soto. Jamu jane senengane gaduh-gaduh. Pamane mau mentahnya aku tetep doyan deh. Lho, mentah mau tak maem kabeh lho, Mbak. Dipangan kabeh. Bandek kabeh. Gaduh-gaduh mentah. Ya wis. Ndek Tetep mengi doyan. asline make ngene yo. Kan dilang muni ngene ya. Apa ya Dil, make muni ngene ya. Sing Dila kan kanton make. Sakjane make iki mung tuker. Dila sing gaduh-gaduh doyan Tapi kabeh. aku sotone juga gak suka, Mbak. Mambu. Aku suka. Mambu pudin. Polo. Polone banyak sekali ya. Polone menyengat ngono lho. Ketokmu kroso kabeh. Kroso kuwate. Jadi tang ngono dadi pikir. Aku suka. Kamu enggak suka enggak apa-apa. Aku suka. Dia suka. 2 porsi dia. Suka aku nek enek sambel mentah. Oh, Balik neh. Iso Iso kok teri Anu teri kacang. teri kacang enek le ya. Teri kacang. Ada teko hotel masuk teri kacang padha mbek nang mae Tapi Mas. kan masakane resto kan beda, Mak. Beda. Resto tuh beda masakane. Lho mak bagian 6 Parah. renyok ambek gemblonge. Lek gak salah lho wis duwe omah kok. Jaluk. Lah kok mbok tunggoni ae le. Jaluk kowe to. Enak. Makso yo padahal berteko. Le yo moro Mas Suryo. Namanya aja ngecek kamar. Berarti dikontulu sik. Check in. Ini metu iki.
Telepon lanangan. Cek ini mlebu. Cek on metu. Telepon lanangan. Kiku. Kentul. Dia pulang dia sewengi turun nang hotel yo. Oh. Dicep Wah, iya. Dicep terus. Turun nang hotel iki. Pulah. Heeh. Ora tau turun nang hotel. Ben esuk-esuk resik antok. Adek riman kene kabeh. Wah, lha mbok turu langsung. Mbok turu hotel hotel ini paling seneng. Mah. Jak mangan bareng, Mbak. Iki megel momen ndek Manohara mergae. Mae mbek Rima ketemokno kon mangan bareng. Heeh. Ojo. Anak wong sing rahap anak sing ngomong. Wong sing kon Mbak Mano kok iki. Bener nek sing ngajak-ajak tapi nek ngajak nek gak rahap ayo ngecakno wong sing ku sekirane. Hotel iki hotel tenang. Gak nang hotel iki. Sing penting mak ambek Rima mangan Mbak bareng. Rima mangan bareng. Kok nek yo kene kon ngepil Mbak Manu yo. Ndak tolong. Anu ndak. Gak dijawab. Tolong. Iki ndak bungkus ya. Pasar ada yang lima. Celuk. Kak Mbak, Minta tolong tuh pizzanya dibungkus. ndak tolong ya, Dok. Tak damulin Dok anak selak nangis yo. Pokok-pokok pintu nang kene. Jam 2. iya cepet ya. Kok cepet Jam 2. berdoa dem ya. Wis rasa check-in mun soalnya ditunggu di berikutnya. Terima kasih Super Mesa. Mudah-mudahan bisa kuliner yang lebih mewah. Ini berkat di Mas Zainal nek gak ngene aku ya gak mangan. Terima kasih. Matur nuwun ya Le ya. Lester ya matur nuwun ya Le ya. Heeh, iki anakku lanang sing apa? Sing ngeter-ngeterno mangan sing gak Jawa make apa, gak Jawa make apa ya wis ngono kuwi didono. Ya iki Jawa. Sekilas panganan hotel iki ilate iki ilate iki piye iki reaksine ilate iki. Oh, wis kalian yang menilai. Iya gak? Wis nilain ora apa-apa. Sing penting losdol waras dono sengkaran. Sudah harus gini dono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis warak-warak.